Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo, turune. Kowe mau rene ana keperluan apa, Le? Ngapunten, Mbah. Kula niku pun bosen. Urip susah. Kula pengen sugih, Mbah. Nuwun pitulungan panjenengan. Oh, alah ngono to. Paham aku. Wah. Kenapa, Mbah? Kenapa, Mbah? Dong aku maksudmu apa? Wis dong aku. Apa-apa wis dasare wis wong tuwa ki yo ngene iki. Wis wajar le. Yo dikuat-kuat gitu, Mbah. Yo tasih butuh pertolongan panjenengan. Walah, sik le nek ngono wis gampang. Sik tak undang kae ingon-ingonku iki sing calone gawe kowe sugih. Lo, pelo, buat gawe le. Wah. Apa iki, Mbah? Tenang wae le. Lah yo iki sareng gawe kowe sugih iki le. Enak apa nang Mbah? Penak-penak turu malah diganggu. Ngene lho lo, pelo. Iki ana juragan anyar nggo kowe. Iki gek golekno dhuwit sing akeh iki. Yo ngene Mbah, Mbah. Wah, aja ngono gaweamu wis ngono kuwi kok. Timbangno turu wae. Yo wis Mbah, yo tak mangkat. Oh, ngono to sing tak maksud to, Le. Yo wis saiki gek kowe bali dhisik wae. Gek nek masalah kuwi mau men diurus bocah iki. Nggih, Pak. Ngono to maksudnya? Nggih, Pak. Oh. Nyuwun pamit, Pak. Pak. Yo, berarti Yes, nyambut gawe kono. Aku tak ngurus ingon-ingonku sing siji kae. Yo Mbah, yo. Yo ngalar kasane dadi tuyul iki. Gara mulai duit nganti iki. Oh, duit Mbah dukun wae. Nah, ini iki yo cepet. Weh, nang ora tuku menyan dak pitik keri.